Bala Kurawa wis budal iki, Mas. Nah, lek biyen tumpakne kreta ning saiki odong-odong. Mune campur buwa suket gajah-gajah. Nggih. Terus saiki zaman maju 2024 ki gawe giris. Budale para wadya bala Kurawa nitik odong-odong. Dabrak lampanyo. Wadya. Apa kayak blekiti-blekiti kae. Lah yo kok blekiti-blekiti nggih. Matur suwun Mas, panyuwunipun gugur gunung sampun kalampahan. Menika kala wau saking Mas mrika kala wau nyuwun randha kempling. Kira-kira sing nderek nyanyi sinten nggih? Ah, kesini Mas. Kula niki lek ngomong Jawa ki ping titik iso ku Mas. Nah, kesini yo. Ndak apa-apa kesini yo. Nah, kajenge mangke kalau sampunlah keturutan nantinya ndak kecewa, kalau sampai ndak keturutan yo rata-rata. Nggih, monggo. Kesini yo. Monggo. Biasa mawon. Nah, ngoten. Pokoke kalih kula biasa. Monggo, pinarak lenggah mriku saged, mriki celake Pak Riki nggih saged. Pun ado-ado. Miki enten napa dereng mriku? Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalih Mas sinten? Mas Soekarno, Pak Soekarno. Oh, lah pidalem. Pidaleme kelen mriki. Yo, gane Pak Yatimun. Oh, nggih. Pinarak mangke. Niki kagem sedherek sedaya khususipun ingkang ten wingking nika ingkang tiyang masak-masak mugi-mugi dados jambi saya wonten nggahan dalu punika. Ayo badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani. Niki blonjo napa Mbakyu badhe pindah. Ditinggal sedo
suwun banget, Jan. Mbok pilih enten lintune mengke. Nggih. Nggih matur suwun nggih mugi-mugi. Nggih. Sedaya tansah pinanganten lancar. Amin. Nggih. Ya delalah Mas sampean lek duit mah ya ora kleru.